Rupa Kenco lan Sira Yayi Rajamala adon-adon bakal kawiwitan. Hey!
hanjrah ingkang puspitorum kasiliring samirono mbre kulup ger seto kaya angenteni kumambanging watu sileming palwa gabus saksat kentek andaya pupus pepes kaya wis ora duwe pangarep tumrap lelakon iki kulup nyun pangapunten Kanjeng Dewaji dene randhat lampah kula iya ngger ora dadi baya apa la banjur sing sira kanthi kuwi sapa dedeke dhuwur santosa birawa sandang penganggone kaya wong alasan cecawat lulang macan sabuke kulit ula rambute dawa modal madul saja ora kopen kuwi sapa seta Dewaji saestunipun pawongan menika taksih kalebet kawula Wirata inggih abdi paduka piyambak elo wong Wirata jenenge sapa omahe ngendi anake sapa kok aku durung nate sumurup pawongan menika anakipun Ki Welakas ing pejagalan dene naminipun Jagal Abilawa damelanipun sabiyantu Ki Welakas mbleh maeso lembu suktuwin pados kajeng obong dateng wono nyuwun sewu Rama Abilawa menika lari saking dusun tur saben dinipun tansah saobeng wono pramila kirang ing tata krami lan unggah ungguh ora dadi sobob kulup awit obahing jaman lumadining kahanan kala mangsa wong kang sugih tata krama baut subasita iku adaane mung lelamisan watake ngathok kaya cangkem kodhok seneng mulya ning tanpa rekoso nemplok kono nemplok kene pamrih ben ketekan sedhiyane kaluhuran pangandikanipun Kanjeng Dewaji sak banjure kepringgir duh Dewaji sedangunipun kula pados sawung ingkang setimbang kalen kasektenipun Paman Rajamala sampun meh pupus ing pengajeng-ajeng temah Gusti kang akarya jagat asung pepadang lumantar abdi jurusapon peken ageng Wirata nami pun Duwija Kangka atur wuninga bilih pejagalan wonten Jejaka Gagah Prakoso ingkang anggadai kasekten ngedap etapi pramila lajeng kula suwanaken ing pangarsa paduka ing pangangkah mugi wontena keparinging penggalih Dewaji minangka sawung ing kasepuan katandhina kalian Paman Rajamala ing sumila padang nelahi ong kaberat srodo kita ong wangune wang agung wis kepareng asung tetulung ger buktine sak durung Isra Prapto ingsun wis nyaguhi pamanmu Kencaka menawa adon-adon jagung dak tetepake dina iki diwiwiti wanci bedhug tengange mongko nalika mau babar pisan durung ana gambaran sapa kang bakal sun dadake jago tekadku yen nganti wayah bedhug sira durung bali aku dhewe kang bakal nandingi Rajamala he Abilawa wah gereng anti kaya ana lindu Majwapati ratu gustiku ana apa kowe nimbali karo aku kowe tak timbali iki perlune bakal kanggo jago tak du karo jagone Kencaka kang aran Rajamala kowe wani apa ora
yen adon-adon iki mung dinggo seneng-seneng. Gedene kok nggo ajang ngabotowan, aku ora sudi. Nanging yen pigunane tumrap Karaharjan lan kamulyaning Sagung Brayan. Wah, aku sendika ngestake dawuh. Abilawa, sameting negara lestahining nggoning sun jumeneng nata. Iki mengko gumantung marang kridamu ana ing kentheng kawat Blabar Wesi. Yen kowe menang tulus Raharjo beberan Wirata lan keprabaning sun. Nanging yen kowe kalah beberan bakal kebak parandang. Para kawula bakal nemahi sangsara. Margo negara Wirata bakal kapurba manungsa kang darbe watak Candala budine Angkara. Kang sinandang dening Kencaka sak kanca ruange. Matsuwapati Ratu Gustiku, kanthi kelas lahir kandhasing batin aku saguh dadi jagomu. Jiwa ragaku ndak samake kanggo bebela nuswa bangsa lan negara. Mung panjalukku sentara sak keluargamu jroning sedina sewengi iki aja mangan kang sarta umbi. Pamrih supaya padha prihatin dimenyembuh kasantosanku. Tak saguhi Abilawa. Senadyan para wiku, Resi lan Brahmana bakal tak dawuh ngucap japa nglepas mantra. Angsahmu ing laga bisa antuk pangayomaning Wang Manon. Wah, banjur kapan adon-adon jago iki diwiwiti? Ya dina iki Abilawa. Mengko wanci bedhug tengange tumuli bakal diadani. Wah, aku njaluk sarta nyuwun pangestu bisa lepda ing karya. Ya, Abilawa, cegah dahar gulingku dadi srana kasantosanmu. He, Seta. Wonten dawuh Kanjeng Dewaji. Sirolan adhimu Torolan Prajangka sun paringi purba wasesa. Ladenana karepe Kencaka. Pun Rama sutik njenengi. Ndak pangestuni puja brata saka Sanggar Pamujan. Terwaca dhaipun Kanjeng Rama sendika ngestaken dawuh. Jagat raya katoton ngang Prabanya Surya Sumirat Hei Seta, wis wayang mangsa kala adon-adon kudu enggal diwiwiti. Di jagomu Seta. Paman Kencaka, jago saking kasepuan ingkang wonten wingking kula menika namipun Abilawa. Wela dalah.
Deteke gedhe dhuwur, pawakane semboto. Hei, Rajamala. Kowe wani apa ora? Wis lah. Ora wani iki sing diwedeni apane? Gedhewe gombyor lembua. Mergo kokean ngoyak-oyak babon kaya si Bagio. Wis cerewet nyedak urine tak suwek cangkemmu. Nesu. Nesu. Sito, gandeng iki mujudake ngabotan, mula kudu ana tatane. Inggih paman, kula sampun pinaringan Purbawasisa dening Kanjeng Rama. Lajeng tatanipun menapa, paman? Sing dituwi dudu jago bopongan nanging manungsa. Yen mung Mas Picis Raja Brana wae ora cucuk, mula kudu buru manuk menika tegesipun ngiklasaken papan penguripan. Kersanipun paman kados pundi? Yen jagoku kalah, kadipaten Pambutaran bakal tak pasrahke marang Kakang Prabu Macapati. Nanging yen jagomu sing kalah, Kakang Durgandana lan kowe sekadang kudu minggat saka Wirata. Negara sak jajane dadi panguasaku. Mar Bapak Srukabranang ngong anggeget waca mlintir kumbala. Paman Kincoko, saya cethong lila wela-wela yen sampeyan nedya merong kampuh jingga. Mbuh raidep pancen wis tak temoho. Kowe arep ngopo? Inggih paman, kula nderek kersa sampeyan. Jagal Bilawa, sing pretno ngati-ati aja nganti ngujiwani. Wah, Raden Sita, aja tida-tida rasamu. Ayo adon-adon iki tumuli diwiwiti. Bagus. Yen ngono ayo ditonton saka kadohan. Jagone sop. Jagone peninggal tarung ana blabar waja. Bilawa, majur ini le. Wah. Wah. Ora toyo kowe. Wah. Wah, mati kowe. Wah. Abot yo. Wes pun. Wah. Thank you.
Waduh, boyoni wah. Yo. Alas niki janjane ajeng tindak pundi to den? Ah, ning alas gek akeh kewane sing galak-galak ya, Pak. Iya. Aku ki gagas nek gareng lunga dhewe kuwi lho. Ana tengah alas gek wonge cilik nek mlaku pincang. Aja-aja disengguh trowelu, njur ditubruk macan terus dibadhok. Gareng kena ditubruk terus dicokot cengle kuwi. Amangka macan ki nek mangan senengane diewer-ewer. Terus diakinge diodot-odot. Wah wah, diem. Durung kelakon awakku njur ting treneng. Kakang Semar lan kuwi nolo Gareng, Petruk lan Bagong. Anggonku sumingkir ing karamaian aku kepengin ngelimbang kahanan magepokan tumrap negara Wirata kang samengko kaya kena welaking dewa kang sipat kawasa. Akeh nayaka ujar lamisan para punggawa padha mburu karsaning priyangga. Satemah bebrayan padha nandhang kacintrakan.
Kakang Badranaya. Hei, nggih, Gus. Inggih. Mbok menawi sakniki lagi jamane kok den. Ning kula suwun sampean kudu jejeg. Syukur bagi yen ndara kula mbudidaya padus usada tetesing toya kaweningan supados bebrayan sampun ngantos pepes wakasan mupus. Nanging saged trimo sabar sarana tundhonipun boten kombak kumbul dening kawontenan. Den sakniki niku sasat pun boten wonten wong andha pasor. Tun pun arang kading wong kang bisa kena dinggo panutan. Tan samar pamoring soksmo senuk moyo winayo ing asepi ong sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warono tarlen saking liyep layaping aluyup Padang Antrawangan penggali risang Werhatnolo miyarsa pangan dikane kelurah Badranaya kaya ginugah rasane sigra mulbeng jero wanadri ing cipta nedya tapa brata lumaksana bisa antuk pituduh sejati kang anjok margining kasuwanan wauto madyaning wana ana brahala gung birawa mulat ana klebating janma sigra pinrangsaya Thank you.
kulun boten nyono pilih paduka ingkang membo warna raseksa bekti kula katur pungulun. Yo ger perhatnolo banget panarima ulun ora wit saka ngapa anane ulun mrepeki jeneng kita iku Nedya paring sarana luaring panandhang sagung bebrayan ing Wirata kulup pasar gedhe Wirata samengko ana wadon-adon jago manungsa kang digelar dening Raden Kencaka. Gelar yektine iku mung kinarya samudana anggone kepengin jungkeng kalungguhane Prabu Matswapati. Jago Kanoman Rajamala dene jago kasepuhan kadangu dhewe Si Abilawa. Monggo kulup Rajamala kalis ing pati awet saben-saben mati menawa digebyur banyuning sendang kang dumadi saka ibune Dewi Batari bisa urip maneh dadi sarana tawaring sendang panguripan. Aduh pukulun ngaturaken gunging panun ingkang tanpa upami. Ya kulup pakaryan iki tindakno aja pegat kapraitnan. Wis kulup ulun bali makayangan sembah kulung kang ngeraken jengkar paduka pukulun. Thank you.
manat dudu karepe dhewe. Hei, wong Wirata, jagoku mati botoe tandingane. Barung sinang ganggu kawin gonku ngoyak jagal Birawa. Sira kuwi sapa? Menawi Suti amesteni nami kula pun Salindri Gusti. Wo, Salindri. Salindri yai. Inggih Kakang Mas. Wayu tenan. Hus. Pun Kakang dhisik, eh Salindri. Aneng Wirata iki diapukanmu apa? Duh Gusti, kawuning ana bilih kula menika satunggaling juru ladi ing keputren ngadosi Gusti Ayu Dewi Utari. Wo, abdine si Utari. He Salindri, rungokno dawuhku, wiwit dina iki sira bakal ndak pundhut dadi abdi kinasih ing Kanoman. Pangapunten Gusti, kula mboten saged ngestuaken dawuh paduka. Yai, Yai rupa kenco. Woi. Bila, aku to. Iya, yo kowe kuwi. Yen pancen ora saguh dadi batur, umpama sisan gawe dadi bojoku ngono piye? Salindri. Hus, bojoku. Yai kuwi tiba nom. Mula kudu ngalah karo sing tuwa dhisik. Salindri, kowe manuto ya wong ayu, gelem ndak pundhut dadi sisianku wong manis. Duh, pangapunten Gusti. Mungkin dadosna kawening ana bilih kula menika dede tiyang legan. Lho, wis de bojo. Piye yai rupa kenco? Piye yai? Piye yo? Piye yo? Piye? Aku sih wae. Aku. Woi lah. Tarik sis. Woi. Rambutan. Semongko. Sikat mawon Kakang Mas. Menika sami kalian sane pancong. Bojoku ya bojomu, bojomu ya bojone sapa sih? Langge ngaten to. Bener kandamu, kelakon Salindri dadi bojoku. Wis, ayo. Lah kula ngenteni katoke pun Kakang. Mengko lagi kowe. Katoke gadok cilik. Eh Salindri, kowe kudu gelem dadi bojoku. Menawi Salindri wangkal prayogi dipun beradat mawon cangkeme.